Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun para pinisepuh, para sesepuh ingkang satuhu kula bekteni. Panjenenganipun para tamu kakung saha para tuwin, para lenggah ingkang dahat kinurmatan. Kadang werda muda ingkang tansah kula tresnani nuwuni saking keparengipun ingkang mengkugati nun inggih Bapak Sugito sekalian kula piniji minangka pranatacara. Langkung rumiyin sadèrèngipun pahargyan prasaja ing kalenggahan punika tinanggula. Sumangga panjenengan sedaya tansah kula ndherekaken monjukaken puji miwah puja syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Ageng Allah Subhanahu wa taala. Dene ngantos titi wanci punika panjenengan sedaya miwah kula taksih pinarengan rahmat saha barokahipun. Katitik kita sedaya taksih keparengaken kempal manunggal sapajagong wonten ing pahargyan prasaja ingkang kawengku déning panjenengan Bapak Sugito sekalian ingkang ing wekdal punika anggadhahi hajat ngupitaken putranipun ingkang Mas Reski Indrawan. Muga tansah kita dongaaken sesarengan mugi lare kasebat tumuntun enggal mantun lan dados lare ingkang bekti dumateng tiyang sepuhipun agami bangsa lan nagari. Salajengipun boten kasupen sholawat lan salam mugi-mugi tansah konjuk dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awit wewahipun sampun kita andhemi kanthi teguh satemah paring pitedha dumateng margining kelaresan lan kasingkiraken saking margi ingkang boten dipun ideni dening Gusti Allah. Para tamu saha para lenggah kakung sumawana putri muri rancaning adicara ing kalenggahan punika sedèrèngipun tinadhepa langkung rumiyin badhe kula aturaken mengga aturut rewancening adicara ingkang sampun kaanggit. Kapisan atur pembuka kalajengaken waosan ayat suci Al-Qur'an. Atur pambagyo harja kasambet pengaosan lan panutup. Panjenenganipun para tamu saha para lenggah mekaten menggah urut reroncening atata adicara ingkang sampun karakit déning para kaluwangsa. Murai rahayuning sedaya. Monggo kita tansah sami nyuwun dhumateng Gusti Allah ingkang Maha Agung mugi-mugi lampahing acara ing kalenggahan punika pinaringan lancar lan tinebakaken saking sengkala. Mekaten atur kula menawi wonten atur ingkang mranani kula nyuwun agunging pangapunten. Nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.